Lah, mulane ibu ora kemu ora apa-apa, malah engko dadine malah makruh. Mulane ora kemu nalika wudu, nalika puasa, awan-awan ora apa-apa tur juga hukume sunnah. Siji kemu. Nomor loro kon padha ngapa? Nyukur kumis. Nyukur kumis ana ganjarane. Nyukur kumis. Lah ngingu priwe Mas? Ngingu ora apa-apa, tapi sing rapi. Sing rapi jerek bapake napa ngingu kumis ben kaya Raden Setyaki kumise kandel. Cilik wong kumise pepek kandel gagah. Suarane ya gagah. Yo Raden Setyaki. Yo Raden Bima Kuning, yo Raden Singa Mulang Jaya. Wah, ana apa kuwi? Ngaten gagah. Nyong ora kumisen. Wagu, kula tahun baru, kula sedherenge tahun baru kan gondrong Rin. Rambut gondrong, kumise mandan gedabel, jenggote ya mandan asolole ngene niku. Sikit dadi kaya bocah. Bocah idang gitu. Iya, dadi katon unyu-unyu gimana itu dadi. Iya kan? Rin kan sedurunge rok napa? 2028 malam siji kula cukur mburi papral kabeh jenggot ana apa kumis ana apa ya Allah dadi keton bocah kalah ngentek biyunge ku lebih pangling kok si anake sapa kowe jare gagah banget nyong kok ya ya jere barang cukur jare mun ini kaya tentara jare gagah banget embu kok padahal ya disamang ya kaya kacang ijo ngenteni ku rambutnya plontos ngenteni ku ini juga gara-gara Pak Sugeng gara-gara badhe PPL, calon guru kan anak PPL nih kok, apa ya praktek pengalaman lapangan di PPL, kalau mundutnya pendidikan naja nortom lebu kuliah, tapi alhamdulillah ya, kalau termasuk nopo mahasiswa sing double alhamdulillah ini alhamdulillah un siji kemu, loro kumis dicukur, nek pengen ganjaran, ngingu ngingu jenggot ono ganjaran sunnah. Nomor telu nyerob banyu maring irung. Nomor papat kon pada siwak nganggo siwak untuk disiwak. Nomor lima nyigar sirah. Pak Sugeng takon ku sirah disigar apa diplato karo bel ora pak. Maksudnya sirah disigar sirah kan ana rambute. Rambute men gampang disigar dipetet disisir di rapihi kae nganggo pedhet sisir nika min gampang ditata rambuté bersih keton apik kon padha nganggo minyak minyak apa apike pomit ya apik apa Mas ora ngaring ya bagus renane yang nganggo jelantah yang ngono lah jadi sore-sore padha nganggo jelantah tuh suku-suku suka nembe goreng gesek suku-suku jelantah oh bapak kayak suku-suku panglingku dan yang rambut putih semuti kiarane semoting pak iya bukan jeneng ngerti kiarane semo semoting di semuti ke di semoting bulannya di semuti bang jeneng ya semoting semuti ngaten lima manggonang zira lima manggonang awakku ya apa deh Kevin lima manggonang awak sing pertama kon padha ngetroki kuku oli ganjaran syukur-syukur ngetok nang dina jum ganjarane dobel nomor loro kon padha ngapa sunnah toharo sesuci derek Nabi Ibrahim kon padha nomor loro kon padha beduli wulu kelek bulu kelek dibeduli sikiana nang warung nganggone kaya alate jenenge pinset gampang dibeduli ibu ning monggo karo ngenteni kanggunge mateng karo beduli lumayan oleh setekem rong tekem lumayan dibeduli ngenteni kanggung tutup karo kae tutup panci cepruk tinteni mateng kanggung mung manden kesuwen ibu ning ngisi karo ngisi ganjaran sunah dibeduli cetuk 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 lumayan rong menit oleh rong tekem bruwun nomor telu kon badha ngapa sawise kon beduli wulu kelek nomor telu kon badha wa halqul anah kon badha nyukur wulu anah wulu anah kowe ngapa ya wulu sing nang anah-anah dicukur bulu di sekitar pertelon pertelon wanasri ya iki dicukur be aja diwalik dhuwur dibedul sing nang pertelon dicukur ora dijorna dicukur aja diwalik nih diwalik kan mandan bahaya enggane
dhuwur dicukur ngisor di bedul kan waku ulane. Ya, niku dicukur di sekitar pertelon. Dicukur menora ndhe gimbreng-gimbreng. Menora rungkut, dicukur. Nomor papat kon pada al istinja, kon pada cebok, kon pada wawik karo watu. Cara karang rena jenenge peper. Jenenge peper. Peper dinggo, wau kula teng matur teng ajeng dinggo nek ora nana banyu. Lah langka banyu wong apa lah wong langka banyu ora wawik ora apa-apa. Wawik tetep dibebersihna karo apa? Ya kue. Islam mengajarkan peper. Lah carane sing kepriwe Mazulin? Oh gedhen, langka sing cilik. Oh ndek waku masa bunder. Oke baiklah. Carane peper nganggo watu telu sing garing, sing resik. Perkara suci lah gak sing ngerti. Sing penting kita ikhtiar sing garing, sing bersih. Watu telu. Jot watu sing anyar bismillah, niati peper bersih ya Allah, tul buang. Jot maning sing anyar tul buang. Sing nomor telu, tul buang. Kayak watu jam rolas awan beduk enak banget, Pak. Apa ya semlenget gimana gitu ya tadi orang semlet semlenget gimana tadi anget-anget kepriwe ya gue tadi iri-giri-giri kayak gue oh iri-giri ya kayak jadi iri-giri kayak gue asal ngomong harus tahu gue mau peper lah nggak waktu dulu mas waktu sekepel ora apa-apa lah caranya kepriwe ting telung tul-tulane tul, tul, diulak balik bener tul, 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 buang langka watu komas, nyong nang kebon langka watu asajaroh karowit dan yang karowit wite gede bedul langka peringal temen orang sedi bedul lah kepriwe jenengan nempel mariwit angkruk-angkruk ayo ya ledes ya ngul dilala babak lagi peper kaduse liwak kowe wong lagi ngopo? Lah, kowe mau peper siki zaman modern. Wis ana sing jenenge tisu. Dadi tisu nang barang gawean, kenanggo nang kene, kenanggo nang kana, kana. Yang penting dibersihi ora jere nyong bae kadang kala nek nembe pipis bae kadang kala nganggo tekres iki komas iki bae nyong nganggo ne obat obat apa nggo res iki obat tabitna kula ngaji kaya niki Pak Sugeng kula diparani karo ibu-ibu kula ngaji perkara ngeten iki diparani ibu-ibu ibu-ibu mereka kali kula arep njaluk foto tur karo mereka kali kula anu Mas Ulin badhe tanglet kok nyong arep takon akeh wong isin lha priwe ibu lah anu miki perkara miki peperan jenengan matur jere ditul-tulaken kaya kuwe lanyung jan arep matur isin karo jenengan langan lha nung kepripun bo isin-isin kepripun anu nganten Mas Ulin kula jeng tanglet iya kepripun miki kan jenengan gampang ditul-tulaken kan gampang jenenge be botol kan ditul-tulaken kepenak lha misale nyong sing peper si kepriwe ayo nyong jawab pe mandan arep isin Mas are tak jawab mandan kepenak Bu jenengan tetep peper nganggone watu tapi tek weling temenanan watune aja sing cilik ya mbok ilang maksudnya kok mbok ilang malah bahaya ya doktere bingung mengko arep ngoperasi nah niku biak sing gede watu geplakan ora apa-apa waktu geblakan orang gro kaya we ora apa-apa. Wanggo wa waktu ngaten niku sing nomor 5 Dek Kevin sunat khitan menjaga kebersihan menjaga kesehatan menjaga kesucian.
siang tur oleh sunnah ganjaran sunnah dari Nabi Ibrahim alaihissalam sasamanipun dipun khitan kula nyuwun Dek Muhammad Kevin Maulana bin Bopo Sugeng Ami Zeno saestu Dek Kevin adalah lare sing membang salate, lare sing rajin sembayange, lare sing mantep ngajine, lare sing mempeng donga nggo wong tuane. Allahumma lare sing soleh, lare sing alim, lare sing bener pinter, bisa mbarokai masyarakat. Orang mung kulargane tok, tapi masyarakat jeruk legi kulon pada umumnya kabeh barokah, barokai lare sing soleh solihah, lare sing alim alimah. Allahumma ya rabbal